Sok sapa? Wani nyekel babat deses. Cok. Kowe ngapa? Aku yo melu emosimu metutke kok. Malah bosen eling terus aku bingung. Keadaane ra ngono. Apa aku bisa belajar seperti ini? Kehidupan harus nyata, realistis. Sopo? Raiso, kowe kudu melu. Apa sih tak melu? Ora melu ora keren. Cintaku bertepuk ngono kowe. Lah Kristone kok kudu mantap. Ya ora. Ya, sopo sing iki kaya lek ketek lah iki. Lah apa? Lagi bendarane iki ketek. Iki lho. Apa to, Mas? Kowe ngomong, Mas. Ngene kok, tak garek. Uripku seprana seprene namung kanggo Indonesia. Iki tekan ngendi ya, Ra? Tegese iki aku ora tau iki lho. Ngungkapke, dungkap rasane atiku. Awet aku tresna kelawan salah satu wanita. Sapa? Nah. Sapa? Putrane Sinuwun Tresna. Lah, Dewi Prantawati. Oke iki rasa ngoyo. Ngoyo piye? Seneng karo si bungkuk merindukan bulan. Iso cebol gayo lintang. Kowe iki mung abdi. Seneng kok karo anak ratu. Kowe iki patut iki seneng karo wong-wong biasa wae.